Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Mugi mawon ingkang jawab wau tansah diparingi Gusti Allah panjang umur, rezeki ingkang muda, luas dan barokah. Bapak Ibu, Mas Mbak ada di ingkang kula hormati. Saderenge kula ngaturaken atraksi kula nyuwun pangapunten ingkang ageng bek bilih wonten Mas utawi bapak-bapak sing satu profesi kali kula. Kula suwun ganti sanget doa restu panjenengan. Nggih. Ten mriki ngapunten saderenge niki sampun dados tradisi ini eyang macan putih. Tetapi saya pun gak ada pegawai ini eyang macan putih pamer ngapunten ya. Niki sekedar hiburan ya. Mas, Mbak, kula nyuwun doa restu nih ya. Kagem ibu, si kandungan putra kula suwun ngati sangat pun ngantos ntar akan atraksi-atraksi kula ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Oh,
sana.